Aku lek mau atur ngene, Trip. Aku wis tak lunga ning Kalimantan ae aku. Aku wis enggak sagur aku lek carane koyo aku. Aku lunga ae ning Kalimantan. Ngudupeni api-api. Iki. Aku lunga ning Kalimantan ae aku. Lek kon mangan tok lho ya ora olah-olah. Iki kok. Pangan apa ora? Ya. Aku nangis lho, Dip. Salah tuh, Ma. Aku lek tau atur ngene aku tak lunga ning Kalimantan. Hatiku loro ora kuat aku, Dip. Aku mesti nama entuti trimo. Kon mangan tok tek kaya ngono. Iki. Mati kok. Oh, to. Pangan to. Salah tuh, Ma. Salat tuwa. Yo Mbak cemeng guyut. Salah kacau. Salat arep ora karep lunga ning Kacau kayak aku. yang mau beli kerupuk puri 28.000 buat mbak-mbak yang ketawa-ketawa aja ditumbas, Mbak. Lek cara aku randang mau tuku, off ae aku pengen lunga ning Kalimantan. Lek randang mau tuku harus lunga ning Kalimantan iki engko. Kowe lek padha mengguyu aku bakul mau guyu. Kowe pape penonton tak tinggal di Kalimantan. Iki kok. Kepedean kae. Iki. Tenan kok. Lah dipangan apa ora kuwi? Dopeni apik-apik kaya ngono kok. Salah tuh, Ma. Salahmu kok. Ala toha. Wa kulli muja. Bismillah. Wabil hati. Wabil hati. Rasulillah. Tuku Mbak. Kerupuk puli 28.000 bisa COD atau bayar di tempat. Yang mau CO kerupuk puli langsung bisa COD di etalase nomor 1. Enggak tuku itu penonton tak tinggal lunga ning Kalimantan tenan. Diatur ngene ora kuat aku ngene iki atiku ora. Lah makane ndang tukunan. Iya kowe kan nganu mangan to. Ini keronto-ronto atiku ini. Kowe lek randang mangan tenan. Mau lawe kacang kapri ya? Ya, lawono kacang kapri. Kerupuk warna-warni 20.000. Yang mau beli kerupuk warna-warni 20.000, etalase 3 yo di toko 20.000. Dal-dalno pitik apa dal-dalno pedes ngono to. Kuwi iki lek padha nggoyo aku lunga ning Kalimantan. Lunga tenan ning Kalimantan aku. Iki. Nah, yo ndang dipangan. Telepon Riko ya aku ora kuat ini iki. Ndak sesekane. Kon mangan. Yang pengen beli kerupuk loreng-loreng 25.000 bisa COD atau bayar di tempat. Yang pengen beli langsung CO-nya di etalase yang sudah aku sematkan. Hatiku ini loro, Rip. Hatiku loro. Ndak sesekane. Lek mau atur ngene aku tak lunga ya, aku serasa agung ngopeni. Ndak sesekane ya. Oh, entekno sik segone. Keripik pisang coklat Suida Ewu atau 60.000. Yang pengen beli keripik pisang coklat etalase nomor 4 bisa COD. Rasanya renyah, ya rasa coklat kita pakai coklat yang premium. Yang pengen beli keripik pisang coklat kalau dapat harga lebih murah, dapat ongkirnya murah, langsung CO aja di etalase. Iya iki, ndang di CO Mbak. Ayo di CO di etalase nomor 4. Keripik pisang coklat bisa COD atau bayar di tempat. Kenapa kamu bersedih, Kak? Iya, Kak. Hatiku loro, Kak. Hatiku loro, Rip. Aku lek mau atur ngono ki enggak sagoh aku. Mangah bukae kaya ngono kuwi. Kon mangan. Pupuk sego karek mamlo, Nduk. Kon mangan nek kaya ngono kuwi aku serah kuat atiku loro. Iya entekno makane. Pengen iki atiku loro lho, Rip. Tak openi lah angal-angal mangan arepe mbok tinggali kaya ngono kuwi. Mangane apa? Lagi manut ora karo aku.
Jangan sekali ya. Tenan aku lunga nek Kalimantan tenan iki. Nek diatur kaya ngene wis lunga ae aku atiku ra sanggup bisa. Kowe cilik Jangan sekali ya. ya entekno kowe iki. Minggu. Cilik kindong-kindong. Bahasan gede sira balese balang tai Rip. Aduh. Kebangetan sira Rip. Aduh. Kaya ngene iki atiku iki kaya hancur lek kowe mangan. Jangan sekali ya. Ya entekno Rip. Ora mau entekne atiku lara lho sego iso tangisan gugluk engko lek carane kaya ngono iki makan rendang entekno ya Nduk. Ya, lek ra gelem isah-isah ra apa-apa rasamu isahi tak isani. Tapi tulung sego dipangan dintekne. Iki gampang masuk angin lek ra mangan domongi sing manut to Nduk. Lunga nek anakku coba kanduli nggo koper aku. Jangan sekali gitu mana. Mangan yo mangan tapi core elel ngono lah. Hat Kau yang aku. ruku HP mak bong. Jiku endang tak bonge ngerek. Jangan Jambu apa piye? Wis jambu. mungkin ya. Mikine main sapa? Minggu. Manut aturan pemerintah apa ora? Luka debong. Tenan, ruku HP ngebongnya ki lho korek. Wih, Coba kuai. lah piye jenenge ape ngebong ruko? Salah tuh. Salamu wa. Aduh. Wa kuli mujah, wa bilati, alhamdulillah. Cilik. Kindong-kindong. Bahasan gede sira balese balang taire. Kebangetan. Awakmu ora kena tak atur lunga ning Kalimantan aku. Nasa sekali gitu. Lunga tenan aku wis ora saguh tenan iki lek koyo ngene iki jan. Koper-koper kelambi-kelambi tak usung nyampe lunga ning Kalimantan. Nasa sekali gitu. Ya ora kena diatur ngono yo lunga. Atiku. Saya sekali ya. Heeh dintekne Nduk. Pinter ngono. Luka debong. Rukuwe dibong ki lho rek. Salah tuh. Kok pengaruh kuwe dibong salatu wassalamu Aduh. wa kuli mujah wa bil hadi alhamdulillah amin. Saya ke sana ke. Apa? Kan saya ke sana ke. Piye? Saya ke sana ke. Entek kuwi wis warak. Heeh, Nduk, lek entek kuwi wis warak ora tak imbu-imbuin neh. Sapa sing anu? Nanti. Randy sing anu kuwi mengkebak sing ganggu Randy. Oh, Randy kurang ajar. Lalu brewong Randy iki nyatu tenan kok Randy iki. Randy iki nyatu ra umume wong tak direndoke engko. Kon duwoke Randy kok tak gerus ben kapok. Ya. Ngerti to Nduk aturan wong wedok lek mangan rantek pentile lang siji. Iki luput-luput kowe iki krungokno. Atiku sampai ki atiku jatuh. Lek mau atur ngene wis lunga ning Kalimantan aku. Janggu yang guyu dituku kerupuk puli 28. Demi guyang guyu. Bocah syok Yen hatiku yo sakit ini. 28.750 gram. Bisa COD atau bayar kan? Mak Rim, aku golek Rim natu mangan rantek aku terno nek Kalimantan yo Mak Rim yo. Ya. Terno Mak Rim yo. Oh, gini Pak. Tanya semangat. Kuwi mengarepe-ngarepe ra dintekne ya, ngono aku terus tak pamiti lunga Kalimantan e. Anakku barang nang omah karo sapa jajan? Heeh, Mak Rim barang pe lunga. Awanan, Mas Minan. Ini kawan. Ambek Oh ini pawon jere. ambek apa nang ambe? Loto kan. Loto. Kemarin kepetut-petut lah omong. Masa loto kebetul-betul? Kerupuk ikannya ini Mbak, yang mau beli ayo Mbak aja guyu tok Mbak. Ora nek musik, ngirit listrik. Oke. Kerupuk ikan Mbak 37.000. Sak ra padha ndang tuku lunga ning Kalimantan aku kok.
Mbak Rina terima kasih. Alhamdulillah Mbak Rina wis tuku. Mulai nek wong tuku. Mangguyu ae lho. Ora nek engko lek pengapat do mek ngguyu lunga nek Kalimantan aku. Sholat tuh. Ini ya Mbak. Dijumpa ya Mbak yang ada di Kalimantan, nanti kita jumpa sama Mas Tapo ya. Udah cek. Oh Mbak Yan lunga nih Kalimantan. Guyu ngentut. Plekotok entute metune. Pada kuwi suara. Lek suara kan angkler golek turu. Kepintet protok ngono suarane. Kerupuk ikane kuwi, Mbak. Ya men beli keripik pisang coklat. Udah ready keripik usus ori, baru aja matang, tapi ready-nya cuma 10 kilo. Karena kita per hari itu bikin keripik ususnya nggak banyak, yang pengen beli etalase 11. Etalase ini, keripik ususnya jos, Mbak Untung udah beli keripik usus ori yang tak iki warna keperat nggak? Heeh, dihabisin. Kolek wis bar dintekne entel lagu ya tak turuti. Kacang kapri sekilo 50.000 ya mau cewek. Enggak sida lunga Kalimantan aku. Ndekne ora to rip segone rip. Ngelak apa piye tak jikone banyu. Lah kuwi banyune. Ndang mundut. Aja ngongkon-ngongkon, ku enggak kulino, nek tamu kene mok kongkoni yo enggak boleh. Ndelok ikan. Ya ndelok ikan tak cahayu. Heeh. Entek kuwi piye warak. Duduk kene nya. Nganti kuwi. Kok nek kidul kono ning kene nduk cahayu. Lek carane ngono aku lunga lho ning Kalimantan lho. Nah. Kayaknya aku nyeluk cacak Sita ya. Nah. Kulit caping. Mbaknya anang dong. Mbaknya anang dong. Mereka des. Etalase nomor sego karek mam lho nduk. Kan mangan nek kaya ngono kuwi aku serah kuat atiku lho. Iya entekno makane. Pengen iki atiku lara lori tak pengen lah angal-angal mangan arepe mbok tinggali kaya ngono kuwi. Mangane apa? Lagi manut ora karo aku. Tenan aku lunga nek Kalimantan tenan iki. Lek diatur kaya ngene wis lunga ae aku atiku ra sanggup bisa. Kowe cilik. Ya entekno, kowe iki. Cilik kindong-kindong. Bahasan gede sira balese balang tai, Rip. Kebangetan sira, Rip. Kaya ngene iki atiku iki kaya hancur lek kowe mangan. Ya entekno, Rip. Ora mau entekne atiku lara lho sego iso tangisan gugluk iki kok carane kaya ngono iki makane ndang entekno ya, Nduk. Ya. Nek ra gelem isa-isa apa-apa rasamu isai tak isani. Tapi tulung sego dipangan dintekne. Iki gampang masuk angin nek ra mangan diomongi sing manut to, Nduk. Lunga nek anakku coba kanduri nggo koper aku. Mangan yo mangan tapi core ewel ngono lah. Hat Ruku HP mak bong. Jiku endang tak bonge ngerek.